Sehat. Dokter. Ngono samu le. Ngono samu aja lono. Nyuguhi penonton sing apik satu ngono wis. Oh iya minimal satu itu teko kono, teko siman ngono ya. Teko kene iki anake sapa iki? Ora ning ngono. Kita paham. Aku dhewe yang ngerti. Hah? Gone iki kaya ngene. Ora apa-apa, Dik. Saora-orane aku ancam ra kok kono. Lah kok mending Lah penonton iki lah kok mangga iki nyaput aja. kaya ngono ki penonton nglumpuk kaya ngene iki karep-karep bola awake dhewe kiprah ki mau. Iki penonton sampe ngendane iki. Iki nyapa iki iki alat. Iki kaya ngene arep mateni kowe. Iki yo delok awake dhewe juguget iki lho, Dik. Nek kene iki desane Kaponan. Kaponan. Desane paling jos iki nyatane kemerdekaan iki tulase sing somben lho saiki wis merayakan. Ngomong ya. Kabeh ngene iki yo keluargane para warga-warga Kaponan iki sehat-sehat kabeh. Alhamdulillah. Yo krungune delokan. Nah, nang tuwek delok riyo jejer, Dik. Damai. Kaya ngene iki pasukan ibu-ibu PKK. Heeh. Yo untuk nek kene. Ya. Nek kene rada siki wong yasinan. Heeh. Nek kene rada siki iki ibu senam. Ya. Lah nek kene ambune braku. Ora oleh ngono kuwi dosane iso. Hei, aku dhewe yo mun. Aku mau nang kono to. Lewat kirene. Jegok-jegok ireng ngisor cagak kuwi lho, Gus. Di ambune minyak kapak. Kaya ngono kuwi mau asine parfume baru. Lalu piye? Yo baru arepe parfum iki Casablanca sing dienggo balsem. Ya Allah. Ya, iki aku urung salto lho. Ya ditunjukkan to. Tunjuk kali kaya ngono. Lah iya, Awak dhewe iki didelok sak bisa. Kudu semangat. Kudu semangat ya. seniman ngono iki. Ya. Iki aja meneh. Nah, iki kok dhewe jogetan, atraksi, Ya. dicepaki, nek ade padha gedine dicepaki kaya ngene. Ya. Iki eneng, pendemane nang kene ya eneng. Ibaratnya Dik, Apa? semangka buah. Semangka. Semangka ya
anggur. Anggur iki. Lah wong kok semangka balik nganggur iki piye jane? Semangka dek iki ora lagi kinyis ya ta. Ya. Oh wiju. Iya. Iki ngono anggur rupane ungu. Ya. Lah nek iki ngono buah kelapa. Saiki Iki saweger. lah ora lho Gus. Iki ngono telo. Lah ora Penak. lah wong kabeh liyane iki buah lah kok iki telo dhewe iki. Telo ki termasuk buah. Lah nyapa kok pilihanmu ki telo? Pilihane ning kene wong kaponan ki nyapa kok seneng telo. Napa? Ning kene nyuguhi para sesepuh pini sepuh iki. Hah, seneng telo. Iki. Ora oleh ngono kuwi ya Dik. Wan, jenengan brandu. Dhewe sing ngono ya sik buah ya. Ya. Lah kowe kok dicepaki iki. Ya. Iki ada lombok cempling iki. Ya no. Ya. Wong iki sapantaran kok ya. Lah ya. Dilekasi neh. Ya no. Ya. Ya. Ora lho. Mas Han. Kowe iki karepmu iki nyapa? Lah kok salto kaya anjing kencing ngene iki lho. Koyo anjing kencing. Lah terus. Lah kok iso macet ki piye? Bisa ora ta? Loro goblok kok iso. Ora iki ane yo. Ya casting wae. Aku sing ora macet ngono kuwi. Lah terus. Ya trayek kaponan dalane wis apik wis halus. Ya. Aku yo lupa lho, Gus. Lah ning kene ning kene lho, sing ditera kok kurung kono tok. Iki ngono beda RT. Iki ngono RT 1 Tero Patiyum. Ya. Adik bagian RT 3. Awak dhewe bagian RT 3. Oh iya iya. RT 2 bilang ya diupi-upi. RT 3 ndak urunan iki. Dhewe iki tambah oleh sing elek-elek ae yo. Ora apa-apa. Ya, tapi ora apa-apa. Disyukuri ya, Dik. Heeh. Alhamdulillah. Awak dhewe ning kene yo ditunggu masyarakat Sambol lho. Nyapa ngeteni kowe? Lah piye ta aku dhewe iki yo gumun karo masyarakat kene. Lah nyapa? Lah kan mau ki lho awak dhewe sing ning buri. Lah awak dhewe saling kok dicek iki lho. Nontra yo eruh ae. Eruh. Cara ngono eruh ning kene ganongane Ilham Lara. Ya. Ning kene ning Selo wae kono, lumpur kono. Ya. Anak ketek. Lah kok elek dhewe to, Gus? Ketek ki ora elek lho, Gus. Lah piye? Mlebu kebun binatang ku lho bayar. Jaurane ngono Ya. Tepuk tangan, bintang tamune ketek. Dia seneng. ora lho, Gus. Lah aku delok ning ketek ngomong malah seneng iki ya. Seneng. Apa nanti iso ngundang ketek? Lah jare tak kasih. Nyapa? Bapak-bapak ibu-ibu nyun sewu. Orang gede sewu. Sik to aku tak omong dikit. Kula kalian Mas Ilham ganteng pundi? Ganteng pundi? Sing ngomong kok tuwek-tuwek. Sing nom-nom, aku ganteng ora? Jamaah. Pasukan jamaah Mbak Putri. Kan kaca wis wajib pulang. Lara aku terkenal Gus. Oh. Gus gendeng. Oleh
Gus. Iki bocah cilik-cilik Urus aku kono, kene tak urusane. Oh iya. Lah saiki mbok digarisi lho. Iya, kowe kono aku kene. Ja. Aku kene kowe kono. Ja. Jamaahku kono, jamaahku kono, kayak Jamaahku kono. Iya. Jamaah iki ndi? Kowe jamaahmu iki. Kanca PPA. Lah iya ta, Bu. Ora apa-apa masuk TPA kan yen aja reminan. Allah. Aja ngejak reminan ngono kuwi. Janu dulonger. Tunggale. Ayo, dipuntek nek. Yo dhewe yo duwe jatel akeh iki, Dik. Iya. Tak nesek yo. Awake dhewe yo iya. Ja. Iya, Dik keplak. Cilik-cilik nyapu bilang Lah iya. Ada apa balone masih gede loh Mas. Nanti jatah aku tuh sekecil. Ora oleh ngono kuwi, Bu. Nangis lho, nangis lho. Iki yo anake wong iki ora oleh ngono kuwi. Yo wong iki rombonganmu dhewe. Oh iya. Tok kowe kaya ngono kuwi. iya, wes kena aku lambok tukokne. Jaluk. Ora oleh ngono kuwi dosa. Iki ora oleh sadrek. Iki wis adrek ya cuwili adreke gawedi. Kok ya wani adrek? Ya iya no. Wani. Ya iya kudu no. Pilihanmu wis ana. Wis enek. Ya, ayo foto. Yo. Apa? Nyapa jem. Ih. Iu.
Lah jalukmu piye to, Dik? Awak dhewe ra ya biasane ngono kuwi. Ora ngono biasane. Ya piye? Biasane ngono kae lho. Jek, wis kuwi kaya contoh. Sing tuwa kayak contoh sik. Kok ora dadi pembiar iso. Disumete jupol. Kowe iki wis tak omongi. Nek karo jepret iki aja ngene. Kilas Dik. Langsung cegah banteng ngono lho. Ya kowe contoh karo dhisik to. Cara dadal. Oh, adine iki ora ngerti ya, Sok. Desa Telok Garon Boyong niki. Tak omongi. Aku rawani duniatan ya mbok dhewe. Lah mau jaran kok contoni sing enak-enak langsung tahu banteng. Kuwi iki ora apa-apa. Lek kae mau mbok dhewe lha iki tak kudu dicupek. Edo ora iki pas dalane lah sudah diaspal. Ora ngono kuwi, Gus. Sapa? Ya, Iki anake sapa neh iki? lho. Sapa ngongkon kalih? Kowe ditanggep iki met-metan. Kene iki lho. Telo druwo. Ayo diane yo. Piye? Tinggal kadreke wong loro. Ja. Ya Bu Win. Ja. Oh, jujur mau. Nah, Aku ki mau promo bab. Hah? Lha, tibane jenengmu ning kene sing ngoplecet kok. sapa? Sing ngoplecet Mbak Jengawur, Mbak Putri. ora aku ki ngomong buri to. Tibane banyane sing ngoplecet nenek. Pawonge Mbak Nardi. Pak, adewe anak-anake sing ngowake ya. Bacor ya ke ya. Jangan aku nek omah terkenal Gus lho. Gus Gendeng. Bu, utang ya. Bu, ayo. Baleni nih. Makasih ya Bu. Mau rumah saku saya kecak susuk saya.
mau 100 susunya 50. Iki ki bayar utang, Gus. Bayar utang iki ki. Lah dicatet engko. Siapa? Oh, halah, tak dulu. Wis tak omong rasa dulu riam ya. Jadi belah. Ya ora apa golane, Cok. Ya, Ya ora cah isin yo lho. oh bocor ning omah nek kene. Halah, dhewe kudu gede. Apa duit dadi Anak gagah kabeh. Lha iya apa iso. Wayahe ngedek yo ngedek. Ngedek. Lah iya. Anak wong wedok. Ngono. Yo. Lah kopiku sapa kok ngurusi? Ayo, ayo. Yo Gus, wayahe tampil Gus. Yo. Ya ngono lho Gus, aku ki seneng nek ngono kuwi. Ya, ada waktu deh, siapa wis wis muncul. Alhamdulillah wa syukurillah. Ya. Tak dongane masyarakat Kaponan khususnya sing rawuh punika tak dongane sehat seger waras Allahumma. Tak dongane rezekine padha akeh. Sing sakit mugi sakite diganti sehat. Amin. Mugi-mugi utange do lunas. Amin. Mugi-mugi padha iso munggah kaji. Amin. Dalane mugi-mugi tak ditandani. Rasa dandani ya seperti ini. Ayo, Dek. Saiki wayahe jalan Dek. Tebak-tebak. Ayo, jalan Dek. Nyakot terop.